Ya tuh ya nek tontonan iki regane kira-kira kan tonton. Yo ngerti nek ditonton ya ora aku tepuk tangan yo ngono. Wes kasek ini butuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ampun, masyarakat itu kayak ngene. Kimi sitok kan nang lagi. Ndak. Oh alah, kakek sing kapal. Ya ora apa-apa dhewe. Yang kene ya kudu antusiasme masyarakat ya luar biasa. Ya ta. Mas ora muni, Mas. Kowe mung kualik lho. Wong ngono iso mendhuh. Kulinane kuale. Nek masyarakat durung antusias masyarakat itu luar biasa. Tepung. Jujur. Lagi sang jentu kawan sari kae. Iya. Loh. Ya. Oh. Ayo. Ah, jalan. Oh, kaplokan nih, kaplokan. Jangan nangis, kamu kalau nangis kayak harimau. Pikipinya. Oh iya, ya ampun, ojo nangis wis toh. Wis ya ampun. Wes, iya ora begini no. Ya, ini adiknya ditanggap yang ini. Enek kapal ini enek acara Ponorogo kreatif. Apa kuwi? Ponorogo kreatif festival ini enek yang Ponorogo. Yang liane yo enek. Iya. Ngene iki apa to agenda kaya ngene iki. Nyenenge masyarakat kene. Nah, dan inovasine luar biasa. Nek premi iki barang iki iso dadi motivasi nek ning omah. Kaya contone Dek kaya kae. Endi? Kaya kae dilungguh masyarakat ngono kae. Kan ngene iki kena duwe contoh barang ya to. Dadi wong ndelok barang iki entuk edukasine wong Ponorogo barang, kudune awake dhewe barang ya iso didonga marang wong-wong masyarakat kene ben masyarakat kene iso guyub rukun. Heeh. Ora diamini to. Mesti kasep wong Ponorogo iki. Gumun aku. Ya ampun. Ya dhewe kene ya kudu luar biasa, kudu mementaskan adik iki menunjukkan awake dhewe iso sing luar biasa. Ben iso. Aku berbohong ae kan Pak. Iya. Aja berbohong ae iso. Adi nyambut tenanan. Pemone ade sako ya atraksi sing tenanan. Ku tenang lho. Wong masyarakat kene iki jan lomane ndak omong mesti ana sing ngawer. Loman iki piye? Di. Yo sik to. Nek sing maskeran ya mesti duwe tok ya. Ayo, yo. Kaya enek kolaborasi barang ya ebeh gumun aku.
Nek reok yo nek draben. Sone lek nek kompangan nek gajah-gajah. Aku gumun sih. Pinjem sih. Iya iki. Baru maktamang ini. Orang ning ngono. Wong aku mau wis salto. Isi urung nek tepuk tangan kuwi urung nyapa-nyapa wis tepuk tangan. Tepuk tangan saya lagi semangat. Oh, ngono. Aku yo ngono wis ngono go padha. Oh yo wis jajal wis leno. Yo. Atraksi lho kan ya. Wong iki ditanggap ning kene iki sing nanggap ora geno-geno, kene iki sing nanggap Pak Giri. Lah kok opo? Kok Pak Giri ora nyawer kok. Ya apa lho, Aja Pak Giri iki wong sing ning konjolan draben lha. Oh nyer-nyer cowok iki kan. kok wong jelane kene bingung. Sing dirungokne panggah kono. Ayo. Ya kowe iki rayang-rayang iki omong. Lho genang-ganang iso jukira wali kaya wong anyang-anyang tur sikil dibuka dijungkelne plek ngotok apa. Tak contone ngene delok sik. Iki sudah ora. Atraksi. Napa? Sopo? Ndi? Cipuise. Oh, ambilmu lah bebek. Donat rame, donat bebek. Ndi? Jajaran. Sono. Oh, jajaran. Cewek. Alah, lupa koyo cidok dawet kok cewek-cewek. Piye? Jajal ora. Mo pur ngene. Tak dudoi. Koyo aku lho iki. Piye? Ya dang jale. Ya apa nyadeng baik ya. Ojo repot-repot bagus to. Alah, lah kena kuwi kancamu tekan lho. Kanca TKW iki mbekku. Oh, Ya aku lho iso peka kaya ngene nungkone aku banyu. Liyane mbakku iso apa ya ampun. Alah. Bae kok ngedai. Ora tak ya. Iki mbahku iki jan lek muni kena dongane mbah iki tenan. Mandine ndak omong. Piye? Ya Allah. Bae nelongso ngambung. Anu kok pliket to jare. Gatlah keringet iki kaya lem. Lem kasta. Oh niki diminum. Nggih, matur suwun nggih, Mbak. Ya Allah.
disayangin. Udah kowe iki cepet ta. Kowe arep kuwi. Yo, aku tak karo iki ora apa-apa iki. Ngapa? Ya wis ya. Cintaku kok trae. Yo. Ampun, kue barang ki yo. Aja cedek-cedek. Rema sontok. Heh. Menyek to ora iso. Masa iya? Masa aku jajak to. Cengke pliket ta desan. Ya, kowe kuwi to. Kowe kuwi aku yo panggang neng no. Yo, jadi didelok